apa wingi? Saiki warawa Tirmidzi. Dalam marartum Warawa Tirmidzi. pirang baris saka ngisor saka dhuwur. Imam narik saking ngadap. Pirang lare? Masalah rek. Cocok nang kelas ini. Kok 15. Oke, iki 16 ngene. Sik. Warawa at-Tirmidzi idza marartum bi Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Qala al-musannif rahimahullahu taala wa nafa'ani fi ulumihi. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Barawalan riwayataken sapa At-Tirmidzi, Imam At-Tirmidzi, idza marartum. Ing hadis idza marartum bi riyadil jannah. Idza marartum ing dalem ari kalane liwat sapa sira kabeh bi riyadil jannati tetemu kelawan taman-taman swarga. Ketika kamu berjalan-jalan kok melihat atau bertemu menemukan taman surga. Dunya kok sik enek taman swarga kan. Farta'u mongko padha enak-enakana sapa sira kabeh. Maka betah-betahna sapa sira ning kono. Kalu padha matur sapa sahabat, ya Rasulullah, duh Rasulullah, wa ma riyadul jannah, wa ma iku apa to riyadul jannati utawi taman swarga. Kala jawab sapa Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, utawi taman swarga iku hilaqud dzikri, panggonan kang gawe zikir. Ini ketika kamu berjalan bertemu dengan riyadil jannah, taman surga, maka duduklah di situ dengan tenang. Ojo ora usah ojo farta'u, maka enak-enakan, nikmatilah tempat tersebut. Qalu ya Rasulullah, mereka bertanya, sahabat bertanya kepada Rasulullah, apa yang dimaksud dengan riyadul jannah, taman surga? Rasulullah menjawab, hilaqud dzikri, tempat di mana tersebut dikumandangkan atau dilakukan zikir terhadap Allah Subhanahu wa taala. Jadi nek taman itu sepi apa rame? Taman itu sesuatu tempat yang rame, sering dikunjungi, sing indah. Jadi tempat ngaji, tempat zikir, barang itu. Bahkan malaikat-malaikat ini ada yang ditugaskan oleh Allah Subhanahu wa taala untuk mencari kelompok-kelompok yang berzikir. Ketika malaikat tersebut sampai kepada tempat tersebut, maka mereka matur karo Gusti Allah, Gusti teng mriki wonten rombongan tiang-tiang sami zikir, ditakoni apa sing dibutuhke lan sak pinunggalane sehingga diijabah hitungane lah. Termasuk kaya ngaji niki adik di taman surga iki. Darani selangkah lagi mlebu dengan swarga iki. Ini ora sah kesusu. Kesusu urung rapi, urung duwe anak barang. Maneman. Warwaling riwayataken siman isinten Imam At-Tirmidzi aidon halim alih. Manutawi sapane wong iku lamun salat sauman as-subha ing salat subuh fi jamaatin ing dalam jamaah. Sumaka ada tumuli lungguh sapa man yadhkuru hale dzikir sapa man Allah ing Gusti Allah taala. Hatta tatlunga sehingga meletek apa asam susrengenge. Suma salat tumuli salat sapa man ai summa ora nganggo fa. Dadi ora age-age kudune sak lebare mlebune waktu salat duha, sak lebare sak penumbake srengenge munggah, sakwise wektu takhrim nglakoni salat. Suma salat tumuli salat saman rok ngataini ing 2 rakaat. Kanat mongko ana apa salat lahu kaduweni man iku ka ajri hajjatin kaya dene ganjarane wong sing haji wa umratin lan umrah tamatin kang sampurna. Riwayatake dening Imam Tirmidzi, sapa sing nglakoni salat subuh kanthi berjamaah, terus kemudian dia
setelah sholat subuh berjamaah berzikir, menyebut asmane Gusti Allah, zikir terus ngantek tekan srengenge jedul, terus ngantek tekan srengenge jedul, terus kemudian dia melakukan sholat sunat 2 rakaat, maka dia mendapatkan pahala sebagaimana pahala ini wong haji karo umroh. Tur pahala haji dan umroh yang tamatin, yang sempurna, ora gedendo dambalan. Hajatin. Jadi ora usah sedih. Nampa ae takdir Gusti Allah, kowe wis ikhtiar, kowe wis nyambut gawe, wis sak piturute, kok urung ditakdir karo Gusti Allah, ora iso haji mergo duwite durung ono. Ya ora usah susah. Ngono. Nah, iku wae dilakoni. Nek pancen nek diparingi mampu karo Gusti Allah, ya sampean mangkat to. Nek sampean arep mangkat kok ora duwe duit ditekedir karo Gusti Allah, ora mampu ngantek tekan alhamdulillah ora haji, ya iku sing dilakoni. Ya hajatin wa selalu ada jalan menuju surga. Wis penak wae. Ora usah umet-umet. Warwal riwayataken sinten Al-Bazzari, Imam Al-Bazzari, zakirullahi utawi wong kang eling maring Allah Subhanahu wa taala fil ghafilina ing dalem golongane pira-pira wong kang lali iku bimanjalati sabiri kelawan nggon-nggoni panggonan wong kang padha sabar fil farina ing dalem tengah-tengahe wong kang padha lumayu saking perang. Ing dalem antarane wong kang padha lumayu saking perang. Peribahasane orang yang eling maring Gusti Allah berbanding dengan orang yang lupa terhadap Allah Subhanahu wa taala itu seperti orang yang sabar di antara orang-orang yang berlari di dalam peperangan. Ya berarti rekoso, misalkan perang 100 lawan 100. Bolomu kuwi sing do lali karo Gusti Allah. Itu ibaratnya mereka lari. Terus perang 100 do 100 mamane. Ha karek kowe dhewe wis dibacuki akeh banget. Wis dadi siji dikerek wong. Umpamane wong 100 iki kok sing eling karo Gusti Allah ming siji. Itu sama halnya 1 orang berperang melawan 100 orang. Angel menang itu. Yo pancen angel. Saiki dideloken wae. Sak desamu iku wong sing saumuran karo kowe munggah 5 medun 5 tahun. Iku sing gelem ngaji temenanan nang pesantren iku sethithik. Ora akeh. Sing bener-bener gelem ngaji temenanan iku sithithik. Dadi wong sing gelem zikir maring Allah Subhanahu wa taala, eling maring darane Allah Subhanahu wa taala sithithik. Akeh-akeh wong saiki wis sudah terjerat utawa terforsir dengan target-target dunia. Mereka lupa terhadap target yang lebih utama daripada dunia tersebut, yaitu target akhirat. Piye wae dunya iku tetep perkara sing ina. Mbok sugih kaya ngapa, mulya kaya ngapa nang dunya iku tetep perkara sing hina. Bukan sesuatu yang sebenarnya. Saiki enak-enake panganan sing tok pangan iku ora kabeh tok resap kabeh. Tidak semuanya bisa kamu nikmati. Mesti engko dadak tok isingke, iya ora? Mesti tetap kudu ising. Tur tidak semua yang kamu makan itu pasti berfaedah di badanmu, belum tentu juga, ada yang madharat. Beda karo sing nang surga. Nang swarga sesuk nang dakok ikul akbar iku diceritake ngene. Wong nang swarga iku mangan apa wae ora bakal warak. Umpamane wis krasa kaya arep warak iku umpamane kowe ngentut tut ngono tok. Ya ta, emak tut ngono tok. Kuwi entute ambune kaya lenga misik wangi. Entut dhewe tok ambung. Swegere. Nek nang swarga. Saiki mangan telo tut ambune wis enak. Wis suasanane berbeda. Dunyane mbok piye wae, wis tetep hasile tetep ina. Deloken wae apa wae sing tok pangan, tok elek, iku mesti metu liwat dalan mburi. Sing diserap mung sithik-sithik tok. Hanya berapa persen dari makanan tersebut, hanya inti sarinya. Lah ade didelok saking mriku wis ngerti nek dunya iku janjane mbok kepiye wae tetep ina. Kepiye wae dani adunya adana aidani tegese perkara sing ina, perkara sing asor. Lho kaya aku ya ora nemen-nemen wis nampa apa takdir Gusti Allah wae. Ditakdir dadi sugih ya alhamdulillah, ditakdir dadi melarat ya dibetah-betahke ngono wae. Ya toh. Ora usah terlalu dipusingkan. Tidak usah terlalu dipusingkan. Nang donya melarat ya sedilo, suwe-suwene ya swidak tekane 70 tahun. Sesuk nang akhirat ya sugih sak lawas-lawase lawas.
Warwal riwayatake aidon halim alih mamin kaumin ora ana saking kaum jali sukang padha lungguh sapa kaum majlisan ing panggonan lungguh wa tafarraqu lan padha pisah-pisahan sapa kaum anhu saking majlis walam yadhkuru lan ora padha nutur ora padha nyebut sapa kaum Allah taala ing Gusti Allah taala fi ing dalem majlis mau illa ka'an nama tafarraqu kaya kejaba kaya pisah sapa kaum kabeh mau ansi fatihi marin saking batange hikmat. Wakana lan ono iku alihim tetep ing atase kaum apa khusratun nelongso rugi yaumul kiamat ing dalem dinane kiamat. Apabila ada satu kelompok orang yang berduduk bersama jagong-jagongan kemudian bubar, tapi di dalam tempat tersebut sama sekali tidak disebutkan asma Allah, sama sekali tidak walam yadhkurullah, sama sekali tidak ada yang ingat terhadap Allah, sama sekali di tempat tersebut tidak menyebut asmani Gusti Allah illa ka'anna tafarraqu an sifati hamarin, kecuali mereka itu kaya bubaran sangka jagongi utawa ngules-ulesi kekipu nang batange unta. Dadi lunga nggawa batang. Lunga nggawa batang. Saiki delok wong ngumpul-ngumpul iku nek ora zikir ya anane mau ngomongne wong. Ya ta. Ngomongke wong kok tekan kono kok diomongno rono meneh, diomongno rene meneh, diomongno meneh. Tapi nek nang tempat tersebut diadakan zikir, nyebut asmane Gusti Allah, diarahno ngaji, diarahno zikir sak pinunggalane, lunga saka kono sing diomongno ya zikire mau, ya ngajine mau. Maka di hari kiamat orang-orang yang seperti ini akan merasakan sangat rugi. Rugi tenan. Mulane wong mukmin awake dhewe kudu iso milih temenanan, endi sing apik, endi sing ala, khususe kanggo awake dhewe. Sesuk nang akhirat iku kepiye. Nang donya ya dilakoni kabeh krana pancen iku adewe nang dunyane. Tapi secara keyakinan, secara etikot kamu harus meyakini bahwa dunia ini memang benar-benar tidak ada gunanya. Bahkan Gusti Allah ngendika, andai kata dunia ini ada harganya. Andai kata dunia ini harganya, ada harganya, maka tidak sebanding dengan harga wulune lemut. Ngerti wulu lemut lah. Andai kata ditimbang harga dunia ini dan seisinya itu tidak sebanding dengan wulu lemut, sayap nyamuk utawa wulu laler. Piro regane wulu laler? Ono regane ora? Kowe adol wulu laler saja. Sapa sing gelem nuku wulu laler? Ora enak. Maka sebenarnya yang ada di dunia ini tipu daya atau hapus-hapus, dihapusi. Ora ono sing nyata, tidak ada yang benar-benar nyata. Semuanya hanya kamuflase, kebohongan belaka. Aja gelem dihapusi dunya. Mamin adamin waroma ngewatakan sapa Ibnu Abi Syaibah. Mamin adamin ora ana utawi an adam ora ana iku illa wala apa jenenge tulisane ngonku ora ketara. Alif hamzah lam alif terus wawu lam qaf lam illa wala qallabahu. Illa wali qalbihi kejaba ora iku tetep kaduwene atine adamiyin baitani utawi omah loro. Fi ahadima iku tetep ing dalam salah sijine baitani al malaku utawi malaikat wa fil akhari lan ing dalam omah kang liya asyaitonu utawi setan. Fa idza dzakara mongko ing dalem ari kalane nutur sapa man nyebut sapa man Allah taala ing Gusti Allah taala khonasa mongko nyingkir apa setan. Wa idza lam yadkur lan ing dalem ari kalane ora eling sapa man Allah taala ing Gusti Allah taala wadha mongko manggon utawa nderehaken sapa asyaitonu setan mingkarahu ing cucuke setan fi qalbi ing dalem atine adamin. Wa waswasalan gawe ragu-ragu waswas sapa setan lahu maring Adam. Tidak ada setiap manusia atau anak Adam itu kecuali di dalam hatinya ada dua bangunan yang seperti rumah. Satu bagian diisi oleh malaikat dan satu bagian lagi diisi oleh setan.
Fa idza dzakarallahu ta'ala khonasa. Ketika orang tersebut nyebut asmane Gusti Allah, maka setane lunga, setane minggat. Wa idza lam yadhkurillah, apabila tidak menyebutkan asmane Gusti Allah, maka setan akan nyucui hatinya. Hati ini dicucui, cuk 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 cuk. Semakin terluka. Wa waswasalahu, maka terjadilah di dalam hati tersebut waswas. Mulane wong iku nek arep mati, gitu. Dikongkon nyebut asmane Gusti Allah, nyebut asmane Gusti Allah ya zahiran wa batan, utamane didelok sangka lisane. Ya nang kitab Dakwah Habar iki ya diceritakaken ana wong arep mati, arep sedo, dituntun ngucap la ilaha illallah. Tapi ora gelem. Ora. La ilaha illallah, ora. La ilaha nganti ping 3. Sidane ra sida mati melek meneh. Ya, sawise melek ditakoni kowe iki piye mau dijak zikir nyebut asmane Gusti Allah ora gelem piye? Jawabane aku iku mau pas wektu arepe mati kok terus dadi ra sida ngene iki mau aku weruh. Ana setan sing mendo-mendo dadi kancaku, mendo-mendo dadi guruku, bisiki aku ngomong ngene. Bisiki aku ngomongi koyo ngene. Ya akhire sakwuse koyo ngono aku jawab mesti ora. Tapi aku ora mau, ora tegese aku jawab kowe ora, sebabnya aku di dalam penglihatan batin, bukan di dalam penglihatan yang nyata. Nah iki iso didelok saka kono. Di dalam penglihatan batin, bukan dalam penglihatan yang nyata. Bismillahirrahmanirrahim. Iki padha karo iki mau apa jenenge ilawali qalbihi baitani. Di dalam hati kita itu ada 2 ruangan. Yang ruangan pertama itu bisa dipanggoni malaikat, ruangan yang bagian yang lain itu bisa dipanggoni iblis. Maka untuk menutup bagian tersebut, perbanyaklah berzikir kepada Allah Subhanahu wa taala supaya hati kita tidak tertanam keraguan-raguan. Ora tertanam keraguan-raguan. Wah, iki nek aku ngaji sesuk piye nyambut gawe, duwite saka ngendi, arep nyambut gawe ra ijazah, walah repot. Warawang diwatakan sapa Ibnu Hibban, sayu'lamu ahlul jam'i min ahlil kiram. Sayu'lamu bahkan den kinawuri sapa ahlul jam'i ahli kumpul min ahlil kiram sing ahli ning kang mulya. Kila waman ahlul kirami. Kila den aturaken waman utahe sapa ta iku ahlul kirami ahli sing mulya-mulya. Kala monggo jawab sapa kanjeng Nabi ahlu majalis dzikri utawi ahli wong sing padha zikir marang Allah Subhanahu wa taala. Kelompok orang yang mulia adalah orang-orang yang berzikir. Walang diwatakan sapa Abu Dawud Imam Abu Dawud. Iki yo dikuatke juga di dalam dawuh Allah Subhanahu wa taala ka yarfa'illahu alladziina amanu minkum walladziina utul ilma ad-darajat. Termasuk zikir sing paling kuat itu adalah ngaji atau tafaqquh fiddin. Warawan riwayataken sapa Abu Dawud Imam Abu Dawud la an aqnudu ma'aqamin yadhkuruna Allah ta'ala min sholatil ghadati hatta tulu asyamsu ahabu ilayya min an a'tiqa arba'atan min waladi Ismail. Riwayataken sapa Dawud la an aqnuda yakti oleh utawi anggone lungguh sapa ingsun ma'aqamin sartane kaum yadhkuruna kang padha eling sapa kaum Allah ta'ala ing Gusti ta'ala min sholatil ghadati awit saking salat esuk. Hatta tatlu sehingga nganti tekan pledhek apa asam sedeng iku ahabu luwih nyenengaken ilayya maring ingsun min a'tiqa tinimbang sange oleh merdekaken sapa ingsun arba'atan ing kawula 4 min waladi Ismail saking anak turun Ismail. Tegese ganjarane luwih gedhe daripada itu. Warang riwayataken sapa Imam Ahmad ghanimatun utawi kauntungan bondo ghanimah bondo jarahan iku majalis dzikri. Ghanimatu majalis dzikri utawi bondo jarahane utawa kauntungane pira-pira majelis zikir panggonan zikir iku al jannatu swarga. Hal yang paling menguntungkan daripada majelis zikir adalah surga. Kenapa harus surga? Wah, bahasa swarga neraka ngene-ngene ya. Pancen niku namanya juga wasilah. Wong iku iso ketemu Gusti Allah bukan dengan cara fisik. Ini tahu tak atur kira jenengan. Bagaimana mungkin kita yang berjasad ini bisa berjumpa dengan Gusti Allah secara fisik? Tidak mungkin. Kita hanya bisa bertemu dengan Gusti Allah lewat cara perantara, bisa dengan sesuatu yang menjadikan perantara kita bertemu dengan Allah Subhanahu wa taala, misalkan dengan sholat. Ada yang mengatakan sholat tersebut berjumpa, bertakhatub, bertakalum dengan Allah Subhanahu
wa taala. Maka kita didelok tingkate tajallinya di mana. Ketika kita terus-menerus mengasah ini, maka kita akan sampai pada makom tajalli. Bisa tajalliyul af'al secara kelakuan, bisa bisa tajalli secara af'al kelakuan. Terus bisa sampai kepada makom fana, bisa sampai kepada tajalli yang seperti i'tiqad seperti yang lainnya itu. Jadi ada 3 makom tajalli sampai yang terakhir yaitu makom fana. Makom fana ya di mana lillahi ma fis samawati wa ma fil ardi. Makom fana itu meyakini bahwa segala sesuatu sing diduweni niku ndek Allah Subhanahu wa taala. Yo nganti kaya sapa jenengane? Kaya Syekh Siti Jenar, kaya barang tapi masalah bener karurane subhanallah alam. Kala ngendika sapa Syekh Izzuddin bin Abdissalam rahimahullahu taala, wa hadzal hadis utawi kila hadis wa amsaluh lan pira-pira padane hadis yulhaku kang den padhaaken apa hadzal hadis bi darajatil amri kelawan derajat perintah. Iku yulhaku den padhaaken wa hadzal hadis iku yulhaku den padhaaken apa hadzal hadis bi darajatil amri kelawan derajat perintah. Liana kula filin krana temen sune saben-saben penggawean madaha kang ngalem hu ing kula filin sapa asyari'u. Kanjeng Nabi kang duweni syariat au madaha utawa ngalem sapa fa'iluhu wong kang anduweni wong kang nglakoni maring fi'lu kulin mau iku li ajlihi krana arai fi'lu kulin. Awak di utawa janjine syari' alaihi ing atase fi'lu kulin bi khairin kelawan kebagusan ajlin kang bakal tumeka kang iki kang cepet awak ajlin utawa kang bakal teka suwe tegese sumaya sok nang akhirate. Wa wa mongko ta iku amrin iku makmurun bihi perkara kang den perintah. Lakin nahu tetapine temen sune kulo filin iku tarot dada dadi miter-miter apa kulo filin bainal ijabi ing dalam antarane den wajibaken wan nudbi lan den sunataken. Wal hadis utawi pira-pira hadis dzikir wal hadis utawi pira-pira hadis fi fadhil dzikri ing dalam fadilah dzikir iku kasiratun akeh banget. Fa'la mongko ngertos sapa sira dalika ing mengkono-mengkono madzakarahu ya akhi tur ing sun wala tatruk lan ojo ninggal sapa sira dzikra ing dzikir walau ma'al ghaflati senajan sartane lali. Olah nyebut asmane Gusti Allah wae lisane tok atine lali yo. Iku rasah dipikir walau ma'al ghaf nanti lambat laun kita juga akan sampai masuk ke dalam hati. Kala ngendika sapa Imam Sahal rahimahullahu taala, siru lumako sapa sira kabeh ilallahi maring Allah Subhanahu wa taala arajan hale pincang. Senajan to pincang-pincang tetap berjalan insyaallah. Wa mukasiron hale wong kang prihatin rekoso. Wala tantadiran ojo ngenten-ngenteni sapa sira asihata ing warase semangate. Fa innanti doro sehati mongko temen ngenteni waras. Iku batolatun anggur-angguran. Deloken kowe wong rumah sakit kae. Wis ngenteni sehat ki wis mung turu tengah. Ngono ta? Menuju Gusti Allah kok ngono padahal menuju Gusti Allah iku ora dadak mlaku to. Kowe jagong wae iso menuju Gusti Allah. Ora nondi-nondi ae kamu bisa menuju Allah Subhanahu wa taala. Lho ikulah mulane Allah Subhanahu wa taala itu tidak boleh disandangkan atau disematkan kepada Allah Subhanahu wa taala butuh maring tempat. Kalau Allah Subhanahu wa taala harus ada tempatnya, kowe arep menuju Gusti Allah harus menuju tempat tersebut. Ketika kamu menuju tempat tersebut, bahkan mungkin umurmu tidak akan cukup untuk sampai kepada Allah Subhanahu wa taala. Lho iku ketok banget welase Allah Subhanahu wa taala. Ketok banget kekuasaane Allah Subhanahu wa taala. Dengan begitu kamu duduk pun itu bisa menuju kepada Allah Subhanahu wa taala dengan cara mengenali Allah Subhanahu wa taala. Nek Gusti Allah kudu ana nang gone, repot. Iya. Misalkan orang-orang yang meyakini Allah itu ada dan bersemayam di atas arsy sekalipun semayamnya tidak seperti orang-orang, tidak seperti raja-raja atau tidak seperti semayamnya makhluk. Lah kok lek berharap brono piye? Lek arep takarub piye? Sesal. Maka ulama-ulama sing akhir mutaakhir ini itu mereka lebih menafsiri ayat mastawa 'alal arsy itu dengan kalimat istaula, menguasai dan mengatur, termasuk daripada arsy itu sendiri diatur oleh Allah Subhanahu wa taala. Jadi kekuasaan Allah itu mutlak. Jadi dari situ memperlihatkan bahwa kekuasaan Allah Subhanahu wa taala itu mutlak, tidak ada yang membatasi. Ampun Gusti Allah hebate Gusti Allah. Kowe lara wae iso nyedak Gusti Allah. Maka
Jangan menunda-nunda senajan kowe iku zikir bismillahirrahmanirrahim subhanallah subhanallah atine urung muni subhanallah mengke lesane tok ya tetep kudu zikir. Salat senajan urung khusuk ya tetep salat. Ndreso Quran senajan durung pas ya ndreso Quran sak pitunggalane kabeh ngamal ibadah lakonono. Sedekah ngamal senajan durung ikhlas ya sedekah ngenteni lek ikhlas ora sida ikhlas. Nah, ikhlas wis dipaksa kuwi. Kapan-kapan wis ilang duwite lagi ya kepiye meneh karang ilang. Nah, ini ora dipaksa, ora ikhlas. Wis mulane ora usah ngenteni ikhlas wis tok anggar sedekah. Ikhlas mboten Mas, ora usah dipikir, penting metu ngono wae. Ya ta? Jadi seperti itu. Wa qala ndika sapa sahibul hikami. Kang duweni kitab hikam berarti Syekh atau ilah. La tatruk aja ninggal sapa sira adzikra ing zikir li adami khudurika krana ora anane khudure sira karena kamu tidak bisa khudur ma'a wujudi kopi itu ma'allahi ta'ala bareng sartene Allah ta'ala fihi ing dalam zikir li anna ghaflataka karena temen sune laline sira an wujudi zikri sang wujudi zikir Allah iku asadul luwih parah min ghaflatika tinimbang sanging lali sira ma'a wujudi zikri sartane wujud zikir maring Allah Subhanahu wa taala. Jadi Syekh Ibnu Athaillah berkata, janganlah kamu itu meninggalkan zikir hanya dengan alasan kamu belum khusyuk. Jangan kamu meninggalkan sholat hanya dengan alasan durung khusyuk. Jangan kamu meninggalkan zikir hanya karena kamu belum bisa khudur, belum bisa tadarruk, belum bisa macam-macam yang disebut dalam kitab tasawuf. Jangan sekali-kali tinggalkan zikir. Li'anna ghaflataka an wujudi dzikrihi, karena sesungguhnya lalimu dari wujud zikir itu sendiri itu lebih parah daripada lalimu tapi masih disertai zikir. Wis gampangane ngene. Kowe iki ndek dhuwit karo ora ndek dhuwit ku tetep kok seneng. Tetep seneng. Tetep kudu seneng. Li anna ghaflataka karena temene lalimu an wujud dzikri saking ora anane dhuwit. Iku luwih parah daripada kowe duwe dhuwit tapi lali. Kowe ora duwe dhuwit tenan lho. Dadi ngene. Kowe duwe dhuwit tapi lali deleh. Kowe luwih apik daripada kowe ora duwe dhuwit babar pisan. Dikembangke nang seliyane meneh. Kowe nyambut gawe, duwe gawean, senajan toh bayarane ora akeh. Iku luwih apik daripada kowe nganggur babar blas. Iya toh? Aja sampe babar blas iki aja sampe. Berarti wis pokoke babar blas ora ngerti apa-apa, ya aja sampe. Nah, begitu juga dalam hal zikir. Zikir ya kok ngono, aja sampe babar pisan ora zikir. Alah salat nginjing mawon Mas kula nenteni pun khusyuk. Kula itu sih berdosa, berlumuran dosa. Walah kesuwen. Lah kapan nek arep resiki nek ra lekas saiki kan ngono. Ngenteni kapan meneh yo nek nganu pas resikmu terus isih urip, lah nek mati. Nah, iku sing bahaya meneh. Kowe ngenten-ngenteni yo nek terus ana gawean. Nek ra ana gawean, itu kok disambi-sambi to. Sedidik-sedidik sik ra apa-apa. Sesuk mbok wayahe Gusti Allah ngenehi akeh. Yen karek nom, apa wis kadung kulino duwe kan ngono. Wis kadung kulino zikir. Sak waya-waya Gusti Allah difutuh, zikir iku iso khudur. Sak waya-waya Gusti Allah difutuh, ngamali iso ikhlas, karek dadi tambah mapane, dadi tambah kepenak dadi. Ra duwe dhuwit babar pisan iku luwih parah daripada lali ledeleh duit. Berarti mendingan duwe dhuwit lali ledeleh daripada ra duwe duit. Kan padha wae. Kowe duwe dhuwit janjane ning lali ledeleh, kan tetep ra iso tuku rokok. Iya ta? Ning kan duwe. Dadi setidaknya sok umpama kowe mara nang warung iki jan duwe alasan senajan durung ditampa ngono lho. Pak, aku arep tuku rokoke. Duwite ndi? Duwe aku ngene pokoke lali ngono lho. Aku iki duwe ning lali ngono lho. Kula gadah ning lali. Wis-wis nek ketemu tak ndek duwite. Engko sik gowo rene sik duwit. Aku ki duwe ning lali deleh. Dompete tak deleng ngendi aku lali ngono. Lah saiki isih rada iso dipercaya. Ya wis ngene wae nek kowe pancen duwe duit, jaminan pecismu ditinggal. Lah, kan lumayan isih entuk rokok, jaminane pecis mergo awake dhewe meyakinkan orang yang menjual itu bahwa saya punya duit tapi lali. Lah saiki kowe mara warung. Kula ajeng tumbas rokoke, duwite ndi? Ora duwe. Lho, sampean waras ta ora? Oh,
rada ora patek genep sampean. Padha ae sampean sowan Gusti Allah. Gusti, kula badhe mlebet swarga. Lho ngamalmu ndi? Mboten gadah. Lho ora duwe ngamal lak mlebu swarga. Dalane mlebu swarga iku kudune liwat ngamal barang. Babar blas kayak nek ngamale ya kudu ora iso mlebu swarga. Wa iman tok ya kula pokoke percaya. Iman iku iso mahjub, iso dialing-alingi. Ada iman yang tidak diterima keimanannya karena membangkang terhadap Allah Subhanahu wa taala. Lah ana wong sing saurip-urip ahli maksiat terus tobat ditampa karo Gusti Allah terus mlebu swarga. Lah tobaté iku ngamal. Rumangsamu apa? Tobat apa ora ngamal? Tobat itu sendiri adalah satu bentuk amal. Ya, bertobat itu adalah satu bentuk amal itu sendiri yang kemungkinan amal itu yang diterima oleh Allah Subhanahu wa taala menyebabkan diampuni semua dosa-dosanya. At-taib kaman la dzambalah niku. Saiki umpamane, Gusti, kula ajeng mlebet swarga. Tapi kula niku ngamal kuatah. Ning mboten enten sing ikhlas niku. Kula nggih salat, tapi nggih kelingan duren, nggih kelingan. Nggih kelingan napa-napa kula iku kelingan werna-werna salat niku, tapi mboten saged khusyuk. Pripun iki Gusti? Ya engko sik dah, ngono. Jaminanmu apa? Lah jaminane kula setunggal. Kula salat niku mboten lintu kejamin namung seneng panjenengan. Lah kula wis salat niki pokoke sepete salat mergo seneng jenengan, seneng nabi jenengan. Oh ya wis nek ngono tak untung les Muhammad dikongkon nyafaati. Kanjeng Nabi Muhammad akhir disafaati karo Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mila sapa nengken manake Syekh Abdul Qadir Jailani nalika santri-santriku lali, aku sing dadi jaminan, sing dadi wong sing eling. Lho. Iki Syekh Abdul Qadir Jailani berani menjamin seperti itu. Sebabnya apa? Karena isih ana deposito lho, duwe duit senajan to lah. Lali kan sik mending. Nah, nek babar pisan belas ora duwe duit, ora duwe amal. Ya ora ana sing percaya, ngono lho. Jadi didelok nang donya wis ketok. Dipikir aja ming waton wae len jawab iki. Kula iki ajeng salat tapi benjing nek pun nek pun resik tenanan. Kula iki ajeng ngamal, kula iki pengen teng masjid tapi nek pun resik tenanan. Alah kesuwen. Atau kolek adus nganggo klambi sing apik lah ya wis resik to ngono. Mboten niku dosane. Lho kowe ora dosane. Resiki karo regeti resiki karo regeti ati iku kaya apa? Weruh apa ora? Ya mboten ngerti, rupane mboten ngertos ya wis ngomong ora ngerti wae kok dadak dipikir nemen-nemen. Wis tok sing penting mangkat ngono lho. Keset kok dadak nggih alasan ora resik berat dosa disalah-salah. Pancen wegang rasa nyalah-nyalahno dosa. Kula isih digodho setan, digodho iblis. Ora usah disalahke iblis pancen dirimu sendiri. Sik keset ngono lho. Gila ngendikane Syekh Ibnu Athaillah nang kitab Hikam. Dadi zikir senajan lali ku luwih apik daripada lali zikir, daripada babar blas ora ana zikire. Wa asa ayyarfa'aka, wa asalan menawa-menawa apa ayyarfa'uka yen to ngangkat sapa Allah Subhanahu wa taala min zikrin sartane zikir ma'a wujudi ghaflatin saking wujudi lali ila zikrin maring zikir ma'a wujudi yaqdatin bareng sartane iling bareng sarane zikir ila zikrin maring zikir ma'a wujudi yaqdatin bareng sartane ilinge ati wa min zikrin lan saking zikir ma'a wujudi yaqdatin saking ilinge ati ila zikrin maring zikir ma'a wujudi hudurin bareng sartane wujudi ati bareng sartane hadiri ati menawa-menawa Gusti Allah mau nemokno dhuwitmu lah bar tok jaminan ngene terus tok jaminke wis nomor rokae mulih karo udut pikirane rada padang to. Kelingan aku duwite nek ono iso dijipuk ge bayar. Iya ta? Setidaknya ngono wong. Sek mending duwe tabungan lah, duwe duit lah. Dilakukanlah zikir sekalipun kamu itu tidak baik. Tetaplah sholat sekalipun kamu itu bukan orang yang soleh. Tetaplah berlaku baik sekalipun kamu itu tidak dikenal sebagai orang baik. Wa min dzikrin an sanging dzikir mawujudi khudurin bareng sartane hadiri ati la dzikrin maring dzikir ma ghaibatin bareng sartane ghaibah. Bareng sartane ghaib ora ana. Amma sanging perkara siwal madhkuri kang saliyane kang den sebut. Dari dzikir semakin bertingkat, semakin bertambah segala mikir tambah sehingga sampai nyebut asma Gusti Allah tidak ingat lain-lain kecuali hanya Allah Subhanahu wa taala. Lah disinilah kemudian kita benar-benar bisa mengenal Allah Subhanahu wa taala. Mengenal Allah lewat mana? Ya lewat asma-asmane Gusti Allah. Walahul asmaul husna, dari asma-asmane Gusti Allah, dari sifat-sifatnya Gusti Allah kita mengenal, kita meyakini. Ya, mulane ngene.
ana wong kepengin makrifat kelawan Allah Subhanahu wa taala kok ora gelem mempelajari akidah, iku ngapusi. Kepiye arep kenal pangeran wong sifate wae gak ngerti. Kepiye arep kenal pangeran wong jenenge wae gak ngerti. Ya perkenalan dulu, pertama harus tahu namanya. Kudu ngerti jenenge. Sapa pangeranmu? Rabbil alamin. Sapa Rabbil alamin iku Allah. Allah iku duweni sifat apa, ciri-cirine kepiye sifate ya pertama Ar-Rahman Ar-Rahim, Al-Malik Al-Qudus, wal awalu wal akhiru, wal dhahiru wal batinu lan sampe nunggalan iku lho. Oh, berarti Gusti Allah kaya ngene-ngene. Lah terus Gusti Allah iki kepiye nang ngendi? Ya laisa kamis lisaiun. Ora iso disifati nganggo kalimat-kalimat sing disematke nang kawulane. Ketika seorang hamba bisa disematkan kalimat pertanyaan di mana, maka Allah tidak bisa dikatakan dengan kalimat di mana. Ketika Allah menunjukkan Allah Subhanahu wa taala itu berada di mana, itu bukan secara tempatnya, bukan secara fisiknya, bukan secara zatnya, tapi secara kasih sayangnya, secara perintahnya, secara amrnya, secara tadbirnya, atau secara apa jenengan iku perawatane anggone ngaturi Gusti Allah limudabbirul amri, ngatur sakabehane perkara itu di situ. Maka mengenal Allah Subhanahu wa taala terus kowe aja percaya kae karo apa jenengane, karo wong sing ngomong saya melihat Allah datang kepadaku. Tuhan berkata kepadaku begini. Maka ada sesolat seminggu kon ngomong meneh, kapan ketemu pangeran meneh? Ngomongnya piye meneh? Engko lali meneh, ngapusi. Iya ta? Kayak aku nang TV ku ya lucu. Saya mimpi bertemu dengan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ini. Kadang sampeyan cuma sekedar hiburan. Masyaallah. Astagfirullahaladzim. Wong kok yo ono. Lah iki ono meneh iku. Gara-gara anu kayak ning TV sing rame banget to. Ayo lho, babi kuwi lho, babi ngepet. Ya Allah Gusti. Ono wong nang donya iki alah. Saking kurangnya gawan mergo corona petinggal. Dilalah. Kesuwene nganggur utake nganu selewah. Karo kesuwene nganggo masker lho, nganggo apa dhewe dadi utake menceng. Mereka yang nganggo masker ngono nek luwes nek pas dong lunga-lunga, pas dong iki ya bisa tangan. Ini minangka kanggo ikhtiar. Kowe aja kekerepen nganggo masker terus 24 jam nganggo ababmu dhewe. Polone malah selewah. Sesuai akale kan dadi miring dhewe. Lah cek nganggo abab ya ambune kaya ngopo? Ababe wong poso kaya dene apa jenenge? Minyak kasturi. Wah, saiki kowe tak ambu dhewe. Ning ambu iki sesuk nang akhirat aja saiki, ngono lho. Kok tak ambu saiki, apa meneh kaya hadis iku nang kitab Dakoil Habar. Wong iku nalika nang swarga diparani manuk. Manuk mau medhun didemek, wis dadi manuk gorengan. Padahal ngaji kitab Dakoil Habar guyu kel-kelan nggon akhir-akhir masalah wong sing ahli swarga. Manuk saka dhuwur medhun diperintah karo Gusti Allah, dimek. Sing dimek endi? Tomek suwipine plek ngono dadi sayap goreng. Tapi yang ngono ceritane sing ngarang iku ya iso ae. Ngene kitab tak apa. Dadi suwi goreng tok demek pupune ceklek ngono dadi pupu goreng. Umpamane ora goreng kowe ngarepni soto, ngono ya iso ae soto ayam. Tapi ketika sudah dimakan, iki manuk mau mabur meneh, puleh meneh enek suwipine ngono lho. Pun kula mesti cepake teng Gusti Allah. Sing ajeng dimek pundi demek ndase tek ngono dadi anu baceman ndas pitik. Ngono ki entek-entek tok pangan nganti wareg kowe mak tut ngono sih. Metu suarane sithik. Yo, kowe ora ngising. Metu angin saka dalan burimu kuwi. Ya to. Ngono ki ambune wis kaya minyak wangi, kaya minyak wisik ambune. Tapi lek ambu sesuk nek nang kono, ora ahli swarga tok ambu saiki tetep mambu nganu, mambu apa jenenge? Yo tetep mambuntut tenan. Aja tak ambu saiki. Kabeh-kabeh kok karepe wong ngarepe saiki wae. Nabi Musa alaihissalam iku ndonga nyebut karo Gusti Allah, diijabahi iku suwene 40 tahun. Jajal kowe delok ning kitab nang kitab Sarai nang kitab Khosyah Sawi. Ngon tafsir ayat sing mau di ngaji mau bertraweh ning musala kan ana tafsir Jalalain sik dhuwur. Sing isore enek tafsir Sawi ini. Nang tafsir Sawi ini iku diceritake nang kono bahwa sapa jenengane Nabi Musa alaihissalam itu ketika
tapi nunggu ayat sing sesuk, nunggu ayat yang akan datang, nunggu ayat sing salebare niku. Itu bahwa Nabi Musa nembung karo Gusti Allah diparingi hasil, karo Gusti Allah diijabahi, terus fa'an akim ngantek tekan dikon istiqomah nganti tekane adabe Gusti Allah Subhanahu wa taala kanggo Firaun iku neng kono ditafsiri neng kono khosyai ana selama 40 tahun. 40 tahun kan ya suwe. 40 tahun ya suwe. Kok apa-apa saiki wong karepe saiki ndonga saiki ya Allah Gusti, mugi-mugi kula diparingi arta gebruk tiba duwite. Ora iso kaya ngono. Malah repot. Nah, kecuali keajaiban. No, dilalah keajaiban niku yo keajaiban. Ora kok njuk terus tiba-tiba nemu duit sak kepok ya ora dilalah. Lho kowe macul-macul nang kebonmu, tek wah nampa harta. Nah, wae satu bentuk keajaiban. Keajaiban ndonga ya Allah Gusti muga-muga langsung ngene sak dek sak nyet. Nah, iku nek dengan kita Hikam dijelaske. Kadang-kadang Gusti Allah Subhanahu wa taala ki segera ngijabahi dongane kawulane mergone sengit krungu suarane kawula mau sebab kaya suarane bengingehe khimar. Iki wis ora kepenak suara bengi khimar. Wis suarane piye njal golek apa? Golek ning YouTube. Suarane khimar iku kaya apa? Ora ngepenake suarane. Akhirnya Gusti Allah ndang dinai. Ndang ndak nyuwara wae ngono kok ramin wae lah. Tapi sing krungu suarane kepenak ya dirungak-rungokke diputar-puter suarane ya ta. Putar-putar wah iki wis apik kita rungokke. Semakin sahdu. Sing semakin sahdu mriki Gusti suaraku kepenak dirungokke sampean ra lek ijabah-ijabahi rekoso sing mulane kadang-kadang kok ya matur ngono barang nek umpamane kok ora Gusti ora lek ijabah-ijabah Gusti kula tak ganti nada Gusti, sing niki dijabahi sih. Lho nek wong cedhak karo Gusti Allah iso paham apa kersane Gusti Allah, kapan iso kenal karo Gusti Allah temenanan. Ya iso kepenak uripe. Tapi nek ora kenal karo Gusti Allah lek ndonga arep dijabahi yo kangelan juga. Sebabnya bar diijabahi terus ora ndonga meneh. Wah, iki aku seneng karo suarane kawula iki. Gandeng kawula niki suarane apik kepenak dirungokke ya to. Tapi ndekne ora patek kenal pangeran. Wah, iki nek selak tak nei sesuk ming leren le ndonga. Wah, iki ora nyuwara meneh. Ora manggung meneh. Akhire piye? Gusti ora dijabahi-jabahi. Mulane kowe lek ndonga yo tambahi meneh, Gusti. Niki ndak dijabahi, Gusti. Kula mangke tak ndonga liyane malih. Ya oh, Gusti niki dijabahi. Kula niki pokoke sakniki butuh dhuwit, sesuk kula tak ndonga liyane melih lah. Wis ndonga waras ta napa pokoke tak ndonga melih. Liya-liyane niku tak ndonga melih. Mula apik-apike donga iku nek ndonga aja dispesifikkan. Jangan satu doa yang spesifik. Kamu lantunkan doa yang doa tersebut mencakup semuanya. Jadi kepenak, engko Gusti Allah arep mijabahi terserah, menjadi kejutan-kejutan tersendiri ngono. Spesifikkan di satu bentuk tersendiri misalkan. Satu bentuk doa tersendiri, engko ketika diijabahi engko kowe dadi leren donga. Ketika leren donga menjadi tidak keajaiban terus kowe muni, wah, doaku sudah terkabul. Doaku sudah terkabul. Nah, nek umpamane Gusti Allah gak seneng, umpamane kok ndilalah. Awake dhewe dadi kawula sing ora disenengi suarane karo Gusti Allah. Nek ndongane tidak spesifik, gitu. Kan Gusti Allah tetap maringi terus. Rabbana atina fid dunya hasanah. Le maknane wis kleru. Hasanah to manani sugih. Lah hasanah iku ayem. Hasanah nang donya sing urip kepenak lahumul busra fil hayatid dunya fil akhirah. Tunggu surat wingi dibahas kae. Ha iku kowe ndonga kuwi terus, ro Gusti Allah wis dinahi hasanah nang ati krenteke rada sugih, ro Gusti Allah dinahi sugih. Kowe isih muni meneh, Rabbana atina fid dunya hasanah. Ngono isih muni terus ora leren dinahi terus. Gusti Allah saking sengite. Saya suwe kok nyuwara terus dimat-matke. Oh, ora patek kaya khimar saiki. Saya apik suarane, saya luwes. Nah, akhirnya ro Gusti Allah disenengi. Karena apa? Ndonga dhewe itu juga termasuk amal. Amal yang kemungkinan besar juga bisa diterima oleh Allah Subhanahu wa taala. Lo terus-menerusan doa itu harus menjadi ud'uni astajib lakum. Ud'un jaluk sapa sira kabeh amar wujud perintah kon jaluk maring Allah Subhanahu wa taala. Jaluk karo Gusti Allah jaluk yo bahaya iku. Pokoke kula butuhe pangeran tok, kula nyuwun jenengan Gusti, mboten nyuwun liyane. Kepiye to karo kuwi?
Kowe tak kon njaluk apa wae sak karepmu kok malah njaluk aku. Nek nggere pun gadahi jenengan lah ajeng kepengin apa-napa saged. Ayo kowe saiki ngene, kowe njaluk aku tak nehi aku tapi kowe kudu padha aku, ora butuh apa-apa. Kowe kudu ora butuh apa-apa. Duit ya kudu ora butuh. Umpama kok kowe ndek mobil, dijaluk mobilmu ya kudu oleh. Nah, siap ora? Si Abdul Qadir Jalani siap. Ana wa anta wahidun fis sama wa ana wahidun fil ardi wa anta wahidun fis sama. Kanjeng Nabi yo jelas maksum. Syaratul wali, syaratnya dadi wali iku mahfud, terjaga. Syaratnya dadi nabi iku maksum. Nah, harus terjaga dari hal-hal semacam itu lah. Gusti wis pokoke kula nggere nyuwun jenengan, jenengan lah pokoke kabeh pun urusan selesai. Kepiye lho karepmu? Ku sik arep tekan semono ya lewat tangga dulu. Ketika kamu sudah benar-benar pada makom fana, makom yang fana, secara sendirinya lafadzmu, ucapanmu itu akan sampai kepada hal semacam itu. Akan sampai pada kalimat yang ini, tapi harus paham betul dulu. Kalau nggak paham betul, ya seming sekedar angan-angan tok, tidak dengan mempelajari sifat-sifat Gusti Allah, tidak mempelajari nama-nama Gusti Allah, bagaimana kersane Gusti Allah, syariat Gusti Allah, itu bingung. Ya dadi kuwur ngono, dadi penjalukane werna-werna. Ora genah-genah. Gusti kula nyuwun iki dine iki, njaluk kuwi, niki dine iki meneh, njaluk iki, nei kuwi meneh, njaluk iki, nei meneh, wis bingungi. Akhire Gusti Allah, rengkek pateni sisan kesuwen. Mulane sing ngerti lah di marang Allah Subhanahu wa taala. Ikulah utamane zikir. Wa ma dzalika 'ala Allahi bi'aziz. Wa ma dzalika lan ora ana utahe mengkono-mengkono madkur min fi'li dzikrin wa wujudi ghaflah. 'Ala Allahi ngate Gusti Allah iku 'ala Allahi ngate Gusti Allah bi'azin hari angin. Merubah semuanya itu dari Allah Subhanahu wa taala tidak sulit. Menjadikan kamu hamba yang lupa terhadap Allah, terus kemudian menjadi ingat kepada Allah Subhanahu wa taala itu sesuatu yang sangat mudah. Gampang banget wong gawe Nabi Adam ya iso, nggawe Nabi Isa ya iso, nguripke makhluk sing mati ya iso. Sapinunggalane Gusti Allah iso kok mosok ming ngrubah kaya ngono tok gak iso, mesti saged. Tapi sampean kudu persiapan dhisik. Persiapan berubah dulu. Fa'ala mongko ngerti sapa sira dalika ing mengkono-mengkono kal ya akhi dulur ingsun. Wala tatruk lan aja ninggal sapa sira adzikra ing zikir. Fa innahu kuntum zikir iku umdatun pusakane. Iku umdatu tariki pusakane dalan tumuju maring Gusti Allah. Wa akbarulan luwih gedhe minas sholati katimbang salat ai salat sunnah. Ayo iso juga salat wajib. Kaya wingi sing wis diomongi kae. Maka janganlah kamu meninggalkan zikir, karena sesungguhnya zikir itu adalah pusakane jalan menuju Allah Subhanahu wa taala. Nek ra di pusaka ya susah. Terus pusaka tidak berfungsi ya ora ana gunane. Nah, setidaknya duwe pusaka ra ketung ra berfungsi kan ngono lho. Zain duwe alat senajan tidak berfungsi. Bahkan alat tersebut senajan toh tidak berfungsi pun migunan. Koyo saiki, zaman biyen iku pusakane duwe keris. Gagah. Keris tegak to, gagah ketok ndak percaya diri gagah. Saiki pusakane ya ATM. Senajan toh ra ono isine kan ketok porem. Wah, duwe ATM. Saiki duwe pusaka ATM padha dinilih-dilehke nang mburi ngono lho. Selempit ketok kene. ATM mau platinum, nek bayar pajak tok ngiseni ra tau. Lumayan, sesuk sak mangsa-mangsa Gusti Allah maringi lak duwe wadah. Wah, rada keren sithik. No. Ya om datu tarik wa akbar minas sholati. Ojo kok ndem istakon duwe ATM ngono mboten mudengan ATM mboten gadang. Yo apa jenengane kuper aja nemen-nemen ngono lho. Kejaba pancen wis siap temenanan, Siap temenanan ya ora apa-apa. Tapi kowe aja percaya karo ATM mau. Kowe tok mlebokke metu dhuwit. Wah, iki ajaib iki. Ketik-ketik angka metu dhuwit. Nek ra ono saldone ya ora iso metu. Aneh ya. Iya ta? Kok iso ngono ya? Jajal piye kuwi? Jajal. Mriko doyane menungso akal-akale menungso ya iso wae ngono ya. Ya wis ndilalah, aja wis jaman koyo ngono. Zamane koyo ngene ya iso wae. Sing gawe ya pangeran. Lah pas sing gawe kono ya pangeran. Ora digawe karo pangeran ya ora iso. Perangkate kan sing gawe Gusti Allah. Wong dengan SDM yang bisa berpikir sampai di situ sing gawe ya
Gusti Allah. Mula penake dadi wong sing iman. Lah saiki ngene. Wong iku sing ora beriman itu disiapkan oleh Gusti Allah supaya ngladeni wong sing iman. Saiki jajal delok. Sing mikir nggawe montor mabur. Ya toh. Didesain sedemikian rupa sing sok api-api sehingga memikirkan keselamatan penumpang iku wong akeh-akeh wong mukmin apa wong kafir. Sing numpaki wong mukmin menyang mulih kaji. Jajal. Ade karek tengok-tengok tok dibayar nganggo kertas nyo. Iya lah. Penak wae. Dadi apa wae sing digawe iki mobil iki. Saiki wong mukmin ketika orang beriman itu sudah sibuk dengan Allah Subhanahu wa taala, wis semua mikir gawe mobil. Wis ana sing gawe ngono lho. Wah, iki ben diakoni cerdas nggawe model ngene-ngene ben bisa menyelamatkan harus ada ABS ngene-ngene. Sing gawe akeh-akeh wong sing menghabiskan waktu nggih mikir iku, menghabiskan waktu nggih gawe. Wah, dengan desain sing segala macamnya kan ngentek-entekke waktu. Sampai lali gak salat, sampai lali wis ora kelingan pangeran babar pisan. Ya toh? Nah, setelah dadi akhirnya dinggo kiai nggih ngaji. Mobil sing niki mawon Mas Yai, sing niki saya niki mun ABS, keselamatannya lebih terjamin. Kene numpak garek tuku bayar. Bismillahirrahmanirrahim. Subhanalladzi sakharna hadza wa ma kunna lahu muqrinin muga mobil. Bismillahirrahmanirrahim wala quwata illa billah. Jagong plak. Kudu iya penak. Iya. Pinter le gawe kok ngono tok. Wis sampe ngono iku ditumpaki nang donya tok ora iso ditumpaki tekan akhirat. Adewe nang donya dadi wong mukmin iku wis disiapi kabeh karo Gusti Allah. Ora usah kuwatir. Dadi wis ngono kabeh dicepake karo Gusti Allah. Mane Gusti Allah nggawe apa-apa iku ra sia-sia. Nek menurutmu kowe terus ndek pemikiran, kudune wong iki iman kabeh Gusti Allah. Nek kabeh iman zikir kabeh, kaji tetep rekoso tekan saiki. Kaji tetep rekoso tekan saiki ngono lho. Aja tak mlaku terus ora ono sing mikir gawe mobil. Lah wong edo salat kabeh. Wong edo ngaji kabeh, mikire zakat kabeh ngene kabeh. Tapi ora ono wong sing nglati Gusti Allah sing nyambut gawe terus suatu saat wis sugih dadi kelingan. Kabeh ngaji zakat kabeh, tapi ora ono sing praktek zakat. Wong kabeh melarat kabeh. Kan ya susah. Lah mulane kuwi kabeh sing digawe Gusti Allah iku ana manfaate. Gawe wong kafir Gusti Allah iki piye to karepe? Gawe wong ana sing mukmin, ana sing kafir. Sing mukmin dilebokke swarga, sing kafir dicemplungke neraka. Gawe dhewe kok disiksa dhewe. Gawe dhewe di kon nglakoni kepenak dhewe. Iki ana sing dilebokke swarga. Karepe piye Gusti Allah? Karepe uladene wong mukmin. Ya mosok lho. Kowe misalkan sing gawe mobil, misalkan arep sapi. Kowe tuku mobil karo sapi. Sing ngedoli sapi. Apa mungkin? Sesuk tak pikir sak kan. Nganggo sing waras. Tapi nganggo akal sing waras, nganggo akal sing umet. Andai kata ada makhluk lain yang setara dengan manusia secara akal. Misalkan makhluk lain, hewan lain. Menungso kan al-insan hayawanun natik. Momene saiki sing iso gawe mobil iku munyuk kethek. Berarti sing duwe pabrik mobil iku kethek. Kowe nek blonjo mobil nang kethek. Apa logis transaksi jual beli dengan hewan yang lain? Tidak bisa. Maka dibuat oleh Allah Subhanahu wa taala ada yang tidak sama dengan kita. Supaya apa sing ora ngene iki iso ngladeni kowe nang donya. Mulane kowe fokus ngibadah wae. Kowe ora usah njaluk ganjaran, sing bakal ganjar Gusti Allah. Kowe ora usah njaluk disiapi, sing bakal disiapi Gusti Allah. Mulane aku ngene iki percaya diri wae. Wah, Mas sampean ora ngerti mesin, ora apa-apa, ora paten ora ngerti mesin. Wis ana sing tugas. Wis ana tugas sing ngerti mesin. Jadi ora usah kabeh-kabeh kudu ngerti. Kowe cukup iman marang Allah Subhanahu wa taala, iku tugasmu. Nah, wis kowe ngerti tugase, wah aku wong mukmin iku tugase koyo ngene. Ya wis, iku tok. Tugaskan secara syariat yang benar-benar betul. Ojo sampai ke seribu-seribu koyo ngono. Kan bahaya. Mene saiki dilereni umpamane kok kowe muni wah wong kafir ku elek-elek kabeh. Wah cuma ngono. Aja muni ngono sebab apa iku disiapke dadi juru ladine sampean. Dadi disiapke dadi kowe nek sesuk umpamane kowe dadi kiai porem numpake mobil sing biasa cilik-cilik sing ngono kan repot to. Akhirnya dipikirke bicarane ben kiai iku le menyang ngaji iso cepet. Akhirnya dalam waktu 1 hari 1 malam iso pindah ngisi pengajian 5 tempat. Set. Wah, iki sing gawe mobil kan ya ora wong Islam. Iya, orang Islam.
Nah, mulane yo aja temen-temen sama nek sengit karo wong kafir. Gusti Allah Subhanahu wa taala ya ora merintah kaya ngono. Bahkan Gusti Allah ngendika ya la ikrah fiddin. Kok aja maksa banget temen-temen. Saiki kabeh umumane terus mukmin kabeh, Islam kabeh, ngibadah kabeh ning masjid kabeh, ning musala kabeh, li arep kaji sing ngurusi paspor sapa. Maka drono rene yo repot, yo angel. Nah, mulane nek sekon ngono iso ndelok hikmah. Oh alah Gusti, matur suwun. Iku secara intern. Tapi aja mbok omong-omong nih. Kuwi wah, kowe ketemu wong kafir, ketemu wong Yahudi Nasrani sing ngene lho. Asline umat yang sepertimu itu adalah juruladiku. Ha, ngene. Tapok cangkeme kowe. Itu secara internal buat dirimu, antara dirimu dengan Tuhanmu untuk mengatur bagaimana melihat bahwa setiap sesuatu yang dijadikan oleh Allah Subhanahu wa taala itu sesuatu yang baik, bukan sesuatu yang buruk. Pasti ada manfaatnya. Mesti ono manfaatnya. Mane bodoh aja teman-teman sehingga ora kepikiran nganti tekan semono mangklah-mangklah ro pangeran. Oh, Tuhan tidak adil menjadikan ada yang kafir, ada yang muslim. Oh, piye karepe Gusti Allah ki ra mudeng kan kok. Oh, gawe-gawe dhewe kok disiksa. Gawe-gawe dhewe kok diapik-apik dialem-alem dhewe ngono. Jare sing salat dialem ngene sing rasane iki. Kadang bola-bali, akale ora mudeng ya tetep ora mudeng. Padha karo mikir mobil dadak delei gotri barang apa sing mudeng ya kono. Ade ya ngerti-ngertinan tok ya ben muter ngene kan gampang. Glinding. Nah wis ngono tok. Tapi ora iso mikir tekan semono. Umpamane kok ana sing iso mikir tekan semono, ketika dia ingat kepada Allah Subhanahu wa taala, pasti dia akan berpikir, "Oh, tetep piye wae kabeh iku diciptakake dening Gusti Allah, ora ana sing sia-sia." Bismillahirrahmanirrahim. Kala ngendika sapa Al-Ustaz Abu Ali Ad-Daqaqi rahimallahu taala. Adzikru utawi zikir iku rukunun dadi cagak kawiyen kang kuat pitorikillahi taala ing dalam tumuju maring Allah taala. Bal huwa bali utawi zikir iku umdatu perkara sing pusaka utawa perkara sing pokok fi hadza tariqi ing dalam ikhlas dalan. Wala yasilu lan ora iso tumeka sapa ahadun suci ila Allah taala maring Allah subhanahu wa taala illa bidawami zikri kejaba kelawan langgaken zikir. Dadi taroqi munggah maring Allah Subhanahu wa taala itu dengan menyebut asmane Gusti Allah, bukan dengan kowe ketemu Gusti Allah ngono lho. Diwusul walayasilu atau wusul ila Allah Subhanahu wa taala itu tidak dengan badanmu, tidak dengan jasadmu, tapi wusul itu dengan al-ilmu bihi, mengerti terhadap Allah Subhanahu wa taala. Sesuk nang hikam nggon mburi-mburi lak ono. Urung dikaji lho, selapanan kene hikam urung tau katam sing selapanan kene to. Dadi urung ketemu. Lek ngaji niku wis hatam. Nggon kitab hikam membahas masalah wusul itu. Sehingga terjadi tajalil af'al. Tajalil af'al iki bisa melihat segala sesuatu yang terjadi ini adalah atas kehendak Allah Subhanahu wa taala. Maka dia bisa berhenti dari ikhtiar atau dia bisa melakukan ikhtiar karena ikhtiar itu sendiri adalah termasuk daripada tajalli itu sendiri. Jadi wong sing dadi wali ni Gusti Allah iku kadang ketok biasa, kaya wong normal ngono. Kadang ya ana sing ora patek normal. Contone Imam Malik karo Imam Syafi'i. Imam Malik karo Imam Syafi'i iku guru murid. Sing Imam Malik iku duwe pendapat nek rezeki iku wis diatur Gusti Allah, senajan ora nyambut gawe tetap uman. Sing Imam Syafi'i duwe pendapat nek rezeki iku diatur karo Gusti Allah wis digelar. Lah sekarek njipuk, sapa sing njipuk ya uman, sing gak njipuk ya gak uman. Akhire Imam Syafi'i iki mlaku-mlaku nang dalan ketemu wong kek padha manen anggur, ngewangi. Akhire entuk jatah ngene iki, nggo jenengan sing imami ngono. Sing napa sing ngewangi dientuk jatah anggur. Go mulih dibat karo gurune to. Sebabe karo Imam Syafi'i yo pinter. Imam Syafi'i pinter karo gurune. Lho niki lho, nek mboten nyambut gawe nggih kula mboten diparingi anggur ngeten iki. Gandeng kula nyambut gawe kula ikhtiar, akhire nggih kula asal anggur ngeten iki. Mosok to? Nggih niki. Jajal anggur dipangan set. Bapak di mamah-mamah. Enak yo. Lan dadak ngopek kaya mangan. Pancen rezeki iku sing ngatur pangeran. Ora nyambut gawe ya iso mangan anggur. Oh iya. Akhire ya piye yo? Ha padha bener kok piye, Cak? Nyatane yo Imam Malik yo ndahar anggur. Sing Imam Syafi'i nyatane yo mulih nggawa anggur. Pancen Gusti Allah wa in jahadu fina lanahdiyanakum subulana. Ketika engkau benar-benar menuju Allah Subhanahu wa taala, maka engkau akan diberi tahu oleh Allah Subhanahu wa taala jalan menuju Allah Subhanahu wa taala. Yo kadang wali ono sing ketok biasa-biasa dadak kudu nyambut gawe reposo rupane ireng elik punteng wis ora betul
ora wujud-wujud dadi wali ora luwes. Tapi kadang ono sing wali luwes nggo jubah ngene ketok luwes. Subhanallah ya ono. Jadi warna-warna waline. Ojo sepaneng dengan bahwa wali itu harus semacam ini bentuknya, modelnya seperti ini. Ora, itu kan jenenge itu namanya apa ya? Wali harus dengan model seperti ini kan jenengane apa jenenge kaya idola, kaya artis dangdut kan kudune joget ngene. Artis pop kudune jogete ngene. Nek pop karo dangdut jogete ngene. Nah, kan wali kan gak kaya ngono kuwi. Wali ku sesuai karo model sing dikarepke dening Allah Subhanahu wa taala. Kamu jangan membatasi bentuk daripada wali tersebut. Sakarep Gusti Allah kadang-kadang ono sing biasa-biasa waliku, kadang ono sing mastur, ono sing ra konangan. Ketika konangan dadi waline, wah kadang-kadang ono sing terus nutupi kewaliane, ono sing mati barang sampe turute. Wa qala ndika supaya Syekh Abdul Mawahib. Syekh Abdul Mawahib Asy-Syadzili rahimahullah taala, inna makana ngibsine nama zikrullah dzikra Allah taala iku akbarul luwe agung. Minas sholati tinimbang salat. Li anna sholata karena salat wa ingkat lan senajan apa salat niku adimatan gedhe utawa agung. Faqad la yakhuzu mongko teman-teman ora merkulih apa salat di ba'dil awqati ing dalam pira-pira wektu bi khilafi dzikri kelawan bedane dzikir fa inna qur'an dzikir iku mustadamun perkara kang langgeng fi umumil halati ing dalam sekabehane tingkah. Para ulama berpendapat zikir itu lebih utama daripada salat karena salat itu hanya pada waktu-waktu tertentu. Karena sholat itu hanya pada waktu tertentu. Sedangkan zikir itu tidak pada tempat-tempat dan waktu tertentu. Dimanapun, dalam keadaan pun bisa melakukan zikir. Tapi bukan berarti kowe milih zikir tok tanpa sholat. Nah, iku yo goblok meneh. Krungu kaya ngene, mbah nggih, nek ngoten nganu, kula tak zikir mawon mboten sholat. Jaminan. Akhirnya dijamin temenanan zikir terus Allah terus nyebut asmane Gusti Allah 24 jam tanpa mandek. Aja jalan iso. Enggak bisa. Maka kita tertolong oleh sholat itu sendiri. Jadi sholat itu sendiri adalah rangsangan bagi kita untuk melakukan zikir. Mula sing pertama kali ditingali karo Gusti Allah sesuk adalah sholat. Didelok rangsangan sik, didelok pucuk karo buntute dhisik. Ngono lho. Didelok wujude dhisik, wujude oh iki sholat, oh berarti zikir nek sholat. Nek dene enggak sholat oh berarti gak zikir. Karena paling akeh wong kelingan Gusti Allah zikir marang Gusti Allah iku nek pas sholat, nek pas ora sholat itu biasanya akeh lali. Terus yang pertama kali dihisab karo Gusti Allah sesuk yo salate, separo siji, loro, telu, papat. Wah, ini ora tambahi sesuk suwinan. Bismillahirrahmanirrahim. Wa qala ndika aidon halim ali, ikhtalafu padha persulayan sapa ulama ayyuma afdhalu dzikri sirron au jahron. Ikhtalafu pada perselayan sami ulama ayyuma utawi ndine barang utawa ndine zikir iku afdhal luwih utama apa dzikru zikir siron hale lirih au jahron utawa seru. Sing apik iku zikir lirih utawa seru, jahar utawa banter utawa sir utawa lirih. Waladzi utawi perkara aku lukang ngucap sapa ingsun bi kelawan aladzi iku ana zikra temene zikir jahron kelawan banter iku afdhal luwih utama. Liman katuwis wong golabat kang ngalahaken ngali ngatesi man apa kuat min ahlil bidayati saking ahli kawitane suluk maring Allah Subhanahu wa taala. Wa dzikru tawi dzikir sirron halilire iku abdul utama liman guluwi wong golabat kang wis ngalahaken ali ing ngatesi man apa aljami adus kabehane min ahli nihayati saking ahli katok. Zikir niku saene jahar napa sir. Yo karek delok-delok wonge. Nek wonge lagi ajar-ajar ya apik banter. Nek ajar-ajar apik banter. Nek wis pinter yo ora usah banter-banter wis pinter. Ora seru-seru wong wis pinter. Ahli bidayah, dia baru permulaan, dia lagi anyar-anyaran, yo kudu seru. Supaya kenal. Supaya ketok tenanan. Tapi nek wis kadung biasa, kadung klino, yo ora usah banter-banter wong. Wis ya ketika sudah pada katoknya, sudah niyaya. Min ahli niyaya, dia sudah ahli, dia sudah pinter dalam hal itu, yo ora usah banter. Ora usah seru-seru. Nah, seru itu ketika masih pemula. Jadi nek wali-wali pemula ya mesti ngono kuwi. Wali-wali pemula ya. Subhanallah. Wali saya sekalian ya. Subhanallah. Es biasa wae subhanallah. Bahkan fi kulli halin walam hatin. Dalam setiap gerakan ya subhanallah, kadang karo nyopir, kadang karo dolan, karo napa nek subhanallah. Subhanallah. Es biasa ae saya langsung. Ana sing wali amatiran gentes anyar-anyar kan ndak ngenteni
tahlilan sik teko lagi lah iki lho wah dipas-paske pas-paske la ilaha illallah wala bar kowe wis ora la ilaha meneh lali meneh la ahlil bidayah sing anyar-anyar apike bareng-bareng mulane kudu kerep bareng-bareng zikir iki sing anyar-anyar ane sing wis rumangsa ahli bidayah ya apike nah zikir sir lah kowe karek didelok wong-wonge piye iki anyaran apa ora iki wali anyar ya mesti seru nek wali lawas ya lirih karek lawas-lawas ya lirih wis ben wa qala yang dikoso aidon halimale afdhalus ya dzikri utawi luwih utama-utamane sehote zikir lil muridi kaduwe wong kang ngarepaken tepung maring Allah Subhanahu wa taala wusul maring Allah Subhanahu wa taala iku qaulul la ilaha illallah ngucap la ilaha illallah madama selagine langgeng lahu kaduwene murid apa hawa nafsu fa idza faniyat mongko ing dalem alikane wis entek apa hawai apa ahwaituhu pira-pira hawa nafsune man kana mongko ana apa zikrul jalali nyebut asma agunge Allah iku anfa'u luwih manfaati lahu kaduwe murid li annama kana terusne barang kang ana tama kang sempurna li annama kana terusne barang tama kang sempurna apa mahunaka ing dalem kono-kono idzafaniyat iku ma perkara yugni kang nyukupi apa ma hakikatan dalam hakikate faham mengko maha mono sapa sira ngene iki masalah iki afdhalus yaqid dzikri api segot utawa kalimat zikir itu kalimat la ilaha illallah afdhalu dzikri iku la ilaha illallah itu utama-utamane zikir karena apa dengan kalimat la ilaha illallah itu kita semakin tertanam bahwa tauhidnya saya mantap tiada Tuhan selain Allah tiada Tuhan selain Allah tiada Tuhan selain Allah sing ana mung Allah sing ana mung Allah sing ana mung Allah sing ana mung Allah terus ketika sudah mencapai pada makom fana mencapai pada makom bahwa kita menyadari bahwa segala sesuatu yang terjadi dan yang ada dan yang mengatur semuanya itu hanya Allah tok maka kita yang disebut adalah Al-Jalal, keagungannya Allah Subhanahu wa taala. Ketika kita sudah mencapai menyebut keagungannya Allah Subhanahu wa taala, maka kita hanya menyebut subhanallah, subhanallah, subhanallah itu dzikrul jalal. Nyebut kesuciannya Allah Subhanahu wa taala dari segala macam keburukan. Terus pokoknya maha suci Allah, subhanallah, nyebut asmane Gusti Allah sing maha suci, dzikrul jalal, nyebut asma agungi Allah Subhanahu wa taala Allahu akbar subhanallah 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 alhamdulillah wa la ilaha illallah bahkan ada kalimat tasbih subhanallah alhamdulillah wa la ilaha illallah sing sampai menguncang naras itu kalimat ketika diucapkan naras itu berguncang nopo goncang-goncang iki malaikat dudu geger takon itu Gusti Allah napa kok gerak-gerak niku wonten sing maos tasbih subhanallah walhamdulillah wa la ilaha illallah wa akbar wala haula wala quwata illa billahil aliyil azim. Wa tekno apa kepengin apa? Takoni sak penunggalane terus nang cerita-cerita masalah niku kisah hadis ini. Jadi utama pertama orang murid, orang yang pengen wusul maring Allah Subhanahu wa taala itu qaul, zikir, sifat yang paling utama adalah la ilaha illallah. Dilatih kan ngoten. Makanya latihannya kan yang pertama la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah. Pikiran hati dipusatkan pada kalimat tersebut la ilaha illallah, la ilaha illallah, illallah terus menerus sampai tertanam tiada Tuhan selain Allah, tiada Tuhan selain Allah, tiada Tuhan selain Allah. Tiada Tuhan selain Allah, tiada Tuhan selain Allah. Terus garek Allah, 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 Allah. Setelah Allah, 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 didhamirke huwa, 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 hu. Iki jenenge zikir. Zikir apa? Jenenge zikir apa? Zikir ya wong ahli thariqah ngono. Dimulai dari kalimat la ilaha illallah, la ilaha illallah. Ora teko-teko hu. Saiki wong sing dihukumi mung huhune tok e. Ya ta? Di kalimat sing dikurangi, ketika hurufnya dikurangi terus tetap tertuju kepada Allah itu cuma Allah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. Allah kelangan hamzah isih ana kena diwaca lillah. Dilangi lame isih
iso diwaca ilahun maknane pangeran. Dilangi huruf jari ilah iceh ana hu. Hune iku dhamir sya'an sing rujuke maring Allah. Dadi asline hu ai huwa iku Allah. Jadi kalimat yang mulane la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, ilaha illallah, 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 illallah. Pokoknya nek ora Gusti Allah ora, nek ra Allah ora, nek ra Allah ora, nek ra Allah ora. Allah tok, Allah tok, Allah tok. Ora ana pangeran kejaba Gusti Allah, ora ana pangeran kejaba Gusti Allah, ora ana pangeran kejaba Gusti Allah. Allah tok, Allah tok, Allah, Allah, Allah. Allah tok, Allah tok, Allah tok terus muni Allah, Allah, Allah. Dijawab karo Gusti Allah tok. Wis muni Allah tok, Allah tok. Iya, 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 ngono tok. Terus Gusti Allah, oh nggih, nggih, nggih. Allah, Allah, Allah. Iya aku, ngono tok. Terus spesifik ayo Gusti Allah muni iya aku terus huwa, huwa, hu, panjenengan. Iya aku, nggih, panjenengan, panjenengan, panjenengan. Ngono ya. Ku apa? Kok iso ngono? Itu secara psikologis. Sama diteliti secara psikologis, semakin kita itu bisa mengatakan dia, kita bisa merujukkan hati kita hanya kepada dia, kepada Allah Subhanahu wa taala, itu berarti menunjukkan kedekatan. Menunjukkan kedekatan. Nah, saya ingin ini. Kiai kowe karo Syekh Abdul Qadir Jailani, ya ta? Karo Syekh Abdul Qadir Jailani kowe wah mengagumkan loh. Wah, seneng karo Syekh Abdul Qadir. Tapi tidak mempunyai kedekatan. Maka kamu tidak bisa mengatakan beliau. Ketika kamu menceritakan, gitu, tidak ada yang tersimbol kepadamu mengatakan beliau adalah seorang wali. Nah, saiki nek kowe kok mengucapkan beliau, itu mesti tumujune nang gurumu. Karena kamu mempunyai kedekatan. Iya benar. Karena kamu mempunyai kedekatan antara kamu dengan gurumu. Maka ketika kowe mulih tekan omah, piye kabare nganu nang pondok nggih alhamdulillah nggih beliau paringan sehat. Nah, ketika kamu menceritakan Syekh Abdul Qadir Jailani ngendika, kamu mesti cerita ngene. Syekh Abdul Qadir Jailani itu tidak terus kamu menggunakan dengan kalimat dia itu ngono. Atau beliau itu. Mesti senajan kamu muni beliau siapa? Beliau Syekh Abdul Qadir kamu mempunyai kekaguman tapi tidak ada kedekatan. Lah maka karena ada kedekatan inilah kamu kemudian mengucapkan beliau dengan dhamir sya'an. Ketika kamu mengatakan beliau itu sudah tertuju kepada situ. Maka ketika kamu mengatakan huwa ya sudah tertuju kepada Allah. Kenapa bisa seperti itu? Karena sudah ada kedekatan. Maka ketika kamu mengatakan huwa hu sing dimaksudnya wis jelas iku Gusti Allah. Saiki gak sopan. Umpamane kowe mulih, gitu. Ini secara etika, bukan secara tauhid lah, secara etika, secara adab. Ketika kamu pulang, ditakoni, "Pi, kono do sehat, dalem somo sehat?" Kowe jawab, "Oh, nganu." Disebut jenenge gurune. Aku misalkan Mukorib, "Oh alah, Pak Korib, Pak Mukorib." "Oh alah, Pak sehat wi Pak wong-wonge." Udah ngono harapan. Sopan ta ora? Jawabannya mesti oh nggih piyambak beliau sami. Jawabannya mesti ngono. Itu adalah satu bentuk etika. Ketika kita sudah semakin kenal, semakin dekat, kita harusnya semakin menjaga etika. Ora malah kaya semakin dekat malah saya ora ono etikane. Iki kaya kanca-kancan, wis kanca akrab ae kok biasa ae. Suwe-suwe ya bubrah, alah kanca akrab karo pangeran aku Gusti Allah akrab pokoke. Salat gak salat aku wis akrab. Tapuk kuwi. Ora iso, Mas. Aku kancaku kaya wis kancaku akrab, utang ya sarutang tadi sarutang wis kancaku ora akrab, wis sak wayah-wayah lah santai. Rumangsamu, ya ora kaya ngono. Harusnya dipikir sesuai naluri. Kita semakin dekat itu harus semakin ada etika, harus semakin ada adab tata kramane, bukan malah semakin melunjak. Kalau kita adab kan jajal nek ngrungokke ke pidato mlebu swarga wis gampang kiri angen-angen iku piye to Mbah. Wong kayak wong ahli thariqah, ahli tasawuf itu zikir, ketika dia sudah semakin dekat kepada Allah, semakin nihayah kepada Allah, dia saja tidak berani memanggil Allah dengan kalimat yang lantang. Tidak dengan jahar, dia dengan sir. Karena dia sudah
semakin dekat kepada Allah, dia sudah bisa wusul kepada Allah, dia sudah benar-benar melihat Allah Subhanahu wa taala dalam hatinya. Maka dia harus ngomong Allah secara langsung ini dia merasa tidak sopan. Karena apa? Aku bengok suruh-suruh enggak, aku nengati tok Gusti Allah mireng. Kok dadak tak bengok-bengok iku speaker berang Allah. Sopan ora? Enggak sopan. Ketika itu diniati zikir. Maka ketika sampean zikir sesuk nek dadi imam nang omah, ya toh, niyatono mulang. Niyatono mulang. Lho, desane kula niku pun saged zikir kabeh, apal zikir kabeh bakda salat. Lah kan nek sah cilik sing durung apal. Lah saiki akeh-akeh wong iku apal zikir bakda salat iku mergo krungu imame. Saiki masjid musala daerah sing ora ana zikir bakda salat kanthi jahar, iku biasane bocah cilik ora apal zikir. Terus gandeng ora apal akhirnya muni zikir bakda salat itu bid'ah. Wong pancen ra apal kok. Lek apal sak hadis-hadis iku gak bid'ah. Oh zikir iku fi kulli waqtin, setiap waktu dalam keadaan apapun boleh zikir. Dan zikir yang paling utama adalah Allah. Lek bar salat nglakoni zikir subhanallah apa gak oleh? Iku ya oleh wae wong itu dituntunan juga Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam niku lho dimaksud. Dadi inilah kenapa afdhalus dzikri pertama lil murid itu la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah. Ini masih bisa seru. Ketika illallah itu sudah mulai merunduk. Ketika usap huwa hu itu semakin merunduk. Ora hu. Nah, ini padha dini isih. Nah, ketika hu itu dhamir sa'an itu sudah berada di dalam hu. Semakin masuk di dalam hati. Lah ini kita bawa pulang. Kalimat huwa Allah huwa ini kita bawa pulang, kita bawa sampai mati, sehingga kita ketika mati kalimat yang diucapkan tidak lain dan tidak bukan kecuali Allahu Akbar atau la ilaha illallah. Oh terus mau jadi wali kabeh repot. Iya. Terus dadi kekasih Gusti Allah kabeh mulai rebutan tempat iki. Sida-sida malah kalah saing karo kowe, malah bahaya aku. Wes ngono kuwi lah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam.